Ya tahu krungu. Sandai. Sandai. Sandai sapa? Ning isor meja. Sandai sapa? Iwo sedaya mlaku ning iwo. Bila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Wamu watane ora kato asale saka tena mata ngantung iki bas jatuh cinta beneran cintaku ini hanyalah untuk saya. My love, my babe, my darling. Iya sayangku. You for love for me, my hearts. Maybe. I love you, baby. Lambemu lo lambemu. Jenenge wong lanang nek kasmaran yo ngono kuwi lambene ra ndon jeber-jeber sithik. Oh ngono ya bahasa Inggris sih ngono ya. Iya. Piye-piye. Bahasa Inggris British my honey bunny baby Brikiti. Kok Brikiti apa padane? Brikiti ki manis. Rada berintik. Berintik gundulmu kok iso berintik. Sirik Sirik pengen. tanda tak mampu itulah namanya tetangga sirik. Sirik. Nggak punya pasangan, lihat pasangan tetangga dia sirik. Maunya dia mau merusak hubungan kita. Iya. Kamu bener kan cinta sama aku? Aku cuma cinta sama kamu sayang. Kamu minta apa kalau kamu bisa jadian sama aku? Aku mau minta dia mati saja. Hah? Bentar. Kenapa? Hubunganmu aku ora ganggu apa kok. Lah kono sido hubungan kok njaluk patiku. Sampeyan iki ning mripatku nyerimpet-nyerimpeti. Sampeyan dadi kelilipe karo iki. Lah iya, Mas aku nyerimpeti nggih to Bu, nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Wes wong loro gak apa-apa dadien. Piye? Paling omah-omah tak obong omahmu. Oh ta? Sirik. Berarti wis sudah ancaman. Kamu kena pasal kalau seperti itu. Kamu bisa dicanda atau di Mbak kira kowe ngene iki aku pengen. Ya. Ngerti iki aku pengen. Ya. Gak Gak pengen pengen? Pengen. Lah iya. Modelmu Modelnya kayak apa? Sayang. Iya sayang. Kembali duduk ya sayang. Iya. Pesen AA. Iya Kok gitu kok. Kok samono kok Wino letang. Jangan marah-marah dong. Lah samene terus nek ngetokno sapira kok bolongane sapira. Lah bayangno mesti. Iya pesen. Iso teko. Ya piye? Pesen AA. Kamu harus jaga kesehatan. Iya. Jangan kecapean. AA juga ya. Iya sayang. Minum air putih yang banyak. Tanggapan arang-arang adek jaga kesehatan. Kaya mendino terus baca teh. Pokoknya kamu harus jaga benih cinta kita, anak kita ya. Sayangku. Oh, ora gumun paling anakmu ya babi ngepet. Babi ngepet ngerokok. Aku karo aku lho manis aku. Jadi siapa? Takono masyarakat tanggung mulya kene lho. Tenan? Iya. Ben iki mau nek sing ngrasani nggur. Rasane piye? Sak duduk kuwi ta? Iya. Raine kaya anggur. Yo alah. Kamu dilokne anggora lho sayang. Irunge mblesak, pipine maju. Kucing nih kok ngertos nggih, Bu nggih. Ora aku lho to. Gangge. Sing ngarepe guyune buanter lho. Kita sing jilbab abu-abu lho provokatore kita. Kono ngewasno awakmu karo mbayangno kucing anggora. Oh ngono. Kuwi pancen ya kudu ngono. Padha tenan ora ya ngono. Kucing anggora ki rak pipine maju. Irunge merono. Ya iki lho, jajal. Iso ora? Amit-amit jagrak bayi. Jabang bayu kok. Ayo sayang kembali. Awas sayang hati-hati nanti kamu kesandung. Oh iya. Ya, awas. Sayang hati-hati sayang. Saurung iki lho, saurung munggah. Lah iya. Aku ki nyeman sampean aja sampai tersakiti. Hati-hati ya sayang. Waduh. Lah ki ndang keguguran nek pola ini iki. Polahe ora karuan kok iso nggih. Ayo titik kene nggih. Makasih. Kene lho Mas, untuk maju kene lho Mas. Mas, nang kene iki lho. Kenapa? Sekti tenan. Sektine piye? Lah kene munggah wis indene papat. Lah terus tinggal nyanyi dulu kok wis kalong cok. Kowe ora roh kesaktiane apa? Ya betul. Kesaktiane kuwi mlebu jeding.
Oh, langsung Inggris. Inggrisnya apa? Yes. Pipis kok sias-sias iki omonganmu kok. Kene entuk maju kene Mas ben ketok syuting. Mau. Wis ora apa-apa delok taune di syuting ketok manise ya ampun. Bocah kok disawang irunge bangir, matane belo. Matamu Lho kok iso matamu piye to? Kok mata-matane kok ya. Iki dilalembono ngono kuwi. Salam dhisik ya, Kang. Delok to. Piye? Ini opo kaya ngene? Lho kok sene apa? Ya iki wujud syukure warga masyarakat mriki, Mas. Oh, iki satu-satunya daerah atau dusun yang sangat luar biasa guyub rukun. Ngono lho, Mas. Iki nek enek warga iki acara iki ora berlangsung. Wong acara iki tujuane siji, kanggo nyenengo warga untuk warga kembali ke warga. Tepuk tangan untuk dusun Tanggung Mulya. Yes. Estu niki, insyaallah jenengan nek sering sedekah kados mekaten, jenengan tanduran napa mawon teng daerah mriki insyaallah tandurane subur, makmur, gemah, lipa, locinawi. Allahumma Amin. buktekne mawon mangke, insyaallah nek jenengan kathai sedekah jenengan, insyaallah mangke jenengan bakal dimulyake, bakal dimakmurke. Allahumma. Salam dhisik Kang sing apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam budaya, namo buddhaya, Om Swastiastu, kagem sedaya kemawon ingkang rawuh. Ngapunten ingkang kathah nggih Bu nggih. Nyuwun sewu sampun tepang kalih kula napa dereng Bu? Nggih alhamdulillah nembe sowan mriki tinimbalan mriki saged pepanggihan langsung kalih sedaya warga dusun Tanggung Mulya luar biasa. Nyuwun sewu gempil kamardikane panjenengan. Kula nderek ngadeg teng mriki pangapuntene nggih Bu nggih. Ora apa-apa pancen panggung kok. Nggih menawi kula tiyang enem jenengan teng andhap, jenengan sing luwih sepuh kok teng andhap kula enem kok teng inggil nggih pangapuntene nggih Bu nggih. Sedaya niku kedah enten unggah-ungguh tata krama tata trapsila nggih Bu nggih. Ngapuntene nek kula mboten sopan nggih Bu nggih. Sementing sedaya guyub rukun nggih Bu nggih. Nggih sedaya niku Iki acara opo? Ada malah kaya boyo. Aku kok malah nyawang kaya nyambik. Alhamdulillah nderek ditepungaken nembe sepisan mriki nami kula nggih menika Dodok Bu. Nami asli kula nggih menika Alvin. Percaya Bu? Aku ngomong Alvin kok Bu. Ayo bener Bu Ewi to, mau gawe-gawe. Lah nyatane mamah aku ngasih nama aku Alvin, Alvin de Dodok seremonial. Alvin kok raine kaya tebok ya. Alvin ki paling gak keturunan Cina no lho. Dulu aku juga Cina, Mas. Lagi dek ireng. Dulu aku Cina ikut seleb-selebnya Kobong. Akhirnya aku hitam. Kok kamu tidak bangka? Bangka bongko, bangka. Koso, lah kowe ki lho modele kok ngece aku. Lah kowe dhewe lho sapa? Kok ngenyek aku sing kaya debok, kaya kucing anggur ah. Lah wis kenal kabeh. Lho, aja sok lho kowe aja sok kemlinti lho ning kene. Kok ngomong wis kenal kabeh apa tenan? Lah iya dibuktekne to. Tak takene kalih warga mriki kula takokaken nggih. Ya monggo. Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang rawuh teng mriki, sampun tepang kalih Mas niki napa dereng, Bu? Ya ta? Hah? Kompak ta? Umpak durung ngono kok. Hah? Mosok durung? Kupinge kopok bocah iki ketoke kok. Sing kene lho to. Nyuwun sewu Fan berat karo awakmu. Piye to takonono? Nyuwun sewu ingkang rawuh ingkang mirsani teng sebelah mriki sampun tepang kalih Mas iki dereng. Adalah. Lah dalah piye wong ngomong dereng mulane wong ki aja Iki kompak-kompak. fanmu. Wes ngerti buka YouTube, TikTok bedino. Seneng karo karo awakmu. Nyuwun sewu ingkang rawuh teng mriki sampun tepang kalih Mas niki dereng Pak Bu. Nah, ngene kompak ngono lho. Kompak kurung ngono kok. Lah ya dereng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bocah kaya katen bat suarane gowedi. Duh. Aduh. Bu, piye to kancane mbok tapuk? Lah wong kowe salam ibu-ibu wis terkesima kok malah kowe cengengesan. Oh, ibu-ibu gumun aku dhewe sing duwe swara gumun. Duh, piye to ya paling gak kowe ya duwe swara ki
butokno tenanan ben ibu-ibu tambah seneng kae sapa to bocah kok rupane kaya benek tek kok suarane banter ngono lho ndek tek sini ayo diteruske. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Masyarakat Tanggung Mulya nyun sewu niki kula salam ndongakne jenengan. Jenengan jawab ndongakne kula tadi saling mendoakan nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malah padha cengengesan ya to. Kran sokran. Apa ji? Jaji. Aku mau celuk sokran kok. Kowe iki lho kata-katamu salah mulane ibu-ibu padha guyu. Iki mukadimah lho, Dok. Lho mukadimah ki bahasamu wis apik ning kata-katamu sing jek salah. Mosok to? Iya, piyayi mriki piyayi Islami kathah lho Mas, mulane ngerti salahmu kleru ibu-ibu guyu. Sing bener piye to? Sing bener ngene lho Mas. Asolat isik to tak warise. Kamu diam dulu biar aku ajarin kamu. Iya. Asolat wassalam. Iko Mek. Enek apa Kamu diam dulu dong. Lah yo kur ngene-ngene tok. Kamu udah umi-umi itu ganggu konsentrasi aku tahu. Ambu. Kowe bar mangan apa? Bar mangan sisamu. Ora aku mangan apa kok yo. Oh kowe iki diomongi kok angel men to. Biar aku dulu nanti kamu baru ngikuti dari belakang. Iya ya. Paham dak? Kak, Do. paham. Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh, iya. Kurang ambiak berarti. Anbiya kok Ya. ambiya pari to piye? Anbiya. Ya, Piye? ambiya. Duh, piye? Ambiya. Alah anbiya. Ambiya. Anbiya. Ambiya. Anbiya. Ambiya. Lambe kok cintung bensin. Amma ba'du. Alah lho apa lho kowe iki? Dipestani warga mriki isin ngono lho kok. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Duh. Dalu Kowe iki punika. karepmu ape piye to Mas kowe iki? Uta menengo, aku sing sambutan kowe ribut. Dalu punika enten apa to? Duh. Nggih menika enten campur sari. Wujud kabulipun nggih menika sedekah dusun. Ya. Duh, kok ya iki gak yakin kowe berarti. Sedekah dusun nggih Bapak Bu nggih. Nggih, mugi-mugi Tanggung Mulya kula dongaken mulya. Apa Ya wis jenenge Tanggung Mulya kok terus mulya. Lho jurusanmu teko ndi? Menengo. Tanggung Mulya sesuai nama dusunipun pun to. Napa mawon ingkang jenengan lakoni insyaallah tetep mulya. Tanggung Mulya. Allahumma. Nggih ngeten niki sing jenenge masyarakat yang suka menguri-nguri dan mengurup-ngurup kabudayan, artinya nguri-nguri niku seneng, ngurup-ngurup niku nanggap. Seneng tok mboten purun nanggap. Nggih ta? Penting niki sedekah dusun niki soalnya napa? Bentuk rasa terima kasih kula lan panjenengan sami teng buminipun. Soalnya bumi itu Meneng. Bumi Tanggung Mulya. Soalnya nak mboten nate disedekahi bahaya. bakal rusak bumi sing enan. Wis to meneng. Tangga desa kula niku wonten blas mboten nate sedekah bumi. Nyun sewu teng sawah. Homo tikus niku tikus gedhe sak wedhus-wedhus. Niku bahayane ngoten niku. Tanggamu piye? Sawah iki lho nek tikus gedhe sak wedhus-wedhus. Lah ra percaya. Sakmene lho. Tikus kok gedene sawedhus-wedhus sakmene ra percaya lele. Ora percaya. Ra percaya. Ya ngisor sithik lah. Ngisor sithik. Oh ya nek kuwi ya. Nggih. Ngoten niku lho. Karena apa? Sudah meninggalkan yang namanya sedekah. Sedekah bumi ini kan sedekah. Wonten malih ula sawa niku gedene sak menten lho, Bu. Ula sawa sak geluku.
Ula apa? Sawa. Gedene sak pira? Sak geluku. Sak gelu samene. Lah, ra percaya ula sawa kok sak gluku, ra mungkin. Kowe gak percaya? Gak percaya. Yo, ngisore sithik. Oh iya nek percaya. Iya. Nyun sewu niku jenenge pagebluk ngoten niku. Ampun ngantos terjadi di Tanggung Mulya. Nggih nggih. Wonten malih sing nglairno niku wong wedok nglairno lewat udel. Niku saking mboten nate merhatekke napa ingkang dados sedekah bumi, sedekah dusun mboten nate diperhatekno. Nglairno niku saking udel. Piye? Wong nglairno iku udel. Wong wedok nglairno saka udel. Iya. Ra percaya. Kowe ra percaya? Ra percaya. Yo. Lair kok udel ra percaya. Ngisore sithik lah. Ana apane kuwi? Lair ngono kok takoni nyapa lho Dudu. Lah pengen takon kok gak oleh wong ra ngerti kok so. Wis pokoke napa mawon kula dongake mugi-mugi masyarakate panjang umur Allahumma. Amin. Pak kasune Pak sinten Pak? Menika panjenengan Pak Eko. Pak Eko matur nuwun Pak Eko. Pak Eko Aryadi nggih. Aryadi nggih. Eko menika tegese pertama Aryadi niku pawongan ingkang bagus. Dadi dusun Tanggung Mulya menika nggih menika Pak Eko itu orang yang paling bagus sendiri. Iya ora nek jejere ngono. Nak pas dhewe. Pas dhewe piye? Asma Kinarya Japa ngoten niku, Mas. Nggih. Kados kula nyuwun sewu kula dijenakne Dodok menika wonten sejarahipun. Sedaya jeneng piye ana sejarahe. Zaman biyen kula keloro-loro, bapak kula keloro-loro, pengen nyambut gawe, pengen duwe dhuwit, mergawe ajeng teng Kalimantan, nyuwun dongane wong wedok, nyuwun dongane ibu, akhire lair procot anake kula dijenakno Dodok. Saka tembung. Saka tembung dongane wong wedok. Lho, asma Kinarya Japa ya ana sejarahe, Mas. Maksudnya jeneng ndek biyen simpel-simpel sederhana. Kuwe iki ya biyen ana sejarahe. Komet iki biyen zamane bapakmu wong kowe lairane aku melok jagong kok Mas. Kowe karo aku tuwek ndi to? Tuwek kowe. Lah kok jagong lair kuwi lho. Jere mbah-mbahku kok. Iso. Biyen kowe dijenakno komet ya ana sejarahe. Sejarahe Biyen bapakmu ki bakulan mbako. ya. Ibumu bakulan lemet. Lairan brojot jenenge anake dijenakno komet. Bapake bakul mbako, ibuke bakul lemet. Oh iya. Sejarah itu penting, Mas. Mulane Iya. kabeh ana sejarahe. Berarti tangga desaku kaya ngono. Piye tangga desamu? Bapake bakul apel, Heeh. ibuke bakul loli. Terus lair procot dijenakno Teguh. Cah lanang. Nyambung to kowe iki. Ya apa to? Kowe iki dicaut-catik mathuk kok gak nyambung piye to, Mas? Nek awakmu kan jelas. Iya. Bapakmu bakul mbako, ibumu bakul lemet, duwe anak brojot dijenakno Komet. Lah ya. Lah tanggamu piye? Bapake bakul pelem, Terus ibuke? bakul oli. Terus duwe anak brojot jenenge Teguh. Kowe kok takoni nyapa to? kok gak nyambung to iki bocah iki? Lho kuwi anakmu ora? Ya gak. Lah kok bingung? Ya karepane kono. Jenenge Teguh Agus. Lah nek kaya tanggaku jelas Mas, bapake bakul manci, ibuke bakul celana, duwe anak brojot dijenakno Cina. Lah iya kae mau bapake ya bakul apel, ibuke bakul oli, Duwe anak Teguh. Caireng ngono. Icik Teguh icik urip. Ijeknya apa? Gawane nggonku tak setrum ndase Teguh kuwi omonganmu sing genah kok. Wis pokoke kabeh teng mriki nyuwun sewu ibu-ibu ingkang teng ajeng sedaya menika tasih semangat nggih Bu nggih. Semangat nggih. Nyuwun suwantene panjenengan kersane dalu punika mboten ngantuk tansah semangat nggih. Lek kula ngomong he jenengan wangsuli ho ngoten nggih Bu nggih. Kenek kula titeni lek enten acara kok ramene sing teng ajeng niku sing mirsani ibu-ibu insyaallah desa kuwi bakal dadi desa sing sukses, desa sing mulya. Allahumma Amin. soalnya kabeh iki sing nyetir mesti wong wedok estu niku. Wong lanange gagahe ning jaba tok bareng ning omah yo terus. Soalnya aku yo ngalami. Oh, kowe dhewe curhat. Cobi nggih nyuwun suwantene jenengan lek kula he jenengan ho nggih. Coba satu kali aja. He. Tambah semangat, tambah keras suaranya agar desa Tanggung Mulya kelihatan kompak semuanya. He. He he he. He. I love you. Ngomongnya nyapa to kok. Sekali lagi tepuk tangan buat semuanya.
Ini adalah contoh dusun yang sangat kompak contohnya ngene iki. Ora usah kemaki. Ora usah kemaki piye? Oh, gawean guru ngono tok. Rumangsamu memberikan semangat kepada orang lain itu mudah. Mudah lah. Ora gampang loh Mas kowe, ora mudah loh Mas. Lah wong karek ngene to. Iso kowe? Iso no. Coba. Coba semuanya lebih kompak, lebih serempak yang keras suaranya. Kalau saya he jenengan hu semuanya ya. Coba. Lah padha nanti wong-wong. Lah iki jak sakmene kae kok padha ning ndi piye to kowe iki? Yang semangat. Yuk. Cangkemmu mbok meneng sik. Ora disauri ku lho. Ngrungokno daratan iki lho kok iso. Daratan iki lagi ro donya iki. Iya to, wong dikon kok malah iya to. Kowe mau piye to? Mulane aja sombong dhisik. Ibu-ibu semua yang hadir di sini minta suaranya yang keras sekali lagi ya. He. Kowe piye? Apa ora ana sing nyauri kok Lah ya aku kisinan. Wong aja patah semangat Mas. Dengan nada lain. Walah badokan hahe ra kudu. Tenan kowe ra kudu. Lah kuwi ibu-ibu modele semiyo-miyo nak karo aku. Ya aja Wah kowe disauri kok aku gak. Lah kowe dhewe ndagel kono. Kono karo tanggo mulya. Aku ra kudu. Tin. Wes pegaten aku. Alah sing kudu megat kowe iki ya sapa kok kakane Apa? kowe iki. Mbok kira iki bojoku to piye kowe iki. Mulane wong iki aja jane nek tontonane niki. Ibu-ibu kok ngarepe aku rada ora peti setuju. Lah nyapa? Aku terganggu rut ando. Terganggune piye? Wah, iki untungnya gak enek. Sopan-sopan. Sopan-sopan. Lah terus? Lah winginane enek sing loro jejer iki. Gendong anake kene ngemiki. Ndelok campur sari lek walah wayah laku. Lah angklong-angklong lah kok dhek melok ngene. Anake bingung to, Do. Lah terus bar nyanyi iki anglia numpak. Anake karo mik anake ngene-ngene. Anu gak tok-tok ngono. Lah kowe terus mbok apakno? Aku yo kudu tak pasno ya aku. Pelanggaran kowe. Apa mbok Lah he dhewe? Lho, tenan kowe. Ya. Lah mulane wong ki aja sombong dhisik. Wis gampange pisan kas, kowe nganggo swara liya, swara sing gedhe. Dadi ibu-ibu men terkesima. Baik, ibu-ibu. Ya, nah. Mohon maaf. Saya minta suaranya. He. Subhanallah. Ora disauri apa? Masyarakat Tanggung Mulyo ini sangat luar biasa. Tetap semangat. He. Enak sitok kok kayak ketekek lho medul. Coba yang keras lagi. He. Aduh. Wah, diumbar-umbarne kok. Lah kowe mbok ngene. Mangkane ket mau masyarakat ora nek sing nyauri. Nyapa? Lagi mbok kon menengi. Itu namanya kamu salah paham sama aku. Lah wong tertangkap basah kowe ngene. Ngono wae. Ini bukannya nyuruh orang-orang diam, bukan Mas. Lah apa? Ini melatih untuk warga sini untuk rajin sikat gigi. Ngene. Iya. Sikat gigi gak jebol telak kowe ya. Sikat gigi kok prair ana. Langit-langit gigi. Lho. Bumi gigi, langit-langit gigi. Suara biasa. Nek sekali aja ngono nganggo nada. Piye? Siji aku marem lho. Siji. Lha kowe apa iso kok hahe. Lah nek kuwi nadane cah TK ya apane to, Mas? Ya lho gedhe. Entang. Kowe diece karo Sindian. Diece karo Sindian. Ya apa to? Rumah saya engko tak omongi. Oke. Tenang ayo. Oke. Ketirane ya. Oke. Coba ikuti suara saya. Oke, siap. Untuk menghibur masyarakat Tanggung Mulyo, oke? Oke, siap. Ya, Dodek siap ya? Siap, Pak Komet. 2, 3, 4. Ayo.
Hantu. Angel lho golek wong tuwek ra duwe isin. Iki jane nanggap dagelan cacat ngono to piye kok iso lambemu kowe kok iso nyanyi sing genas sing becik menghibur warga kene ya penak to Mas. Ya. Wong ki acarane nggih sedekah bumi Nggih. dusun tanggung mulya. Nggih. Luar biasa. Niki nyuwun sewu jenengan lek tarian urunan sedekah bumi ngeten niki nggih ikhlas napa mboten Bu? Rela atine napa mboten Bu? Alhamdulillah. Sing jawab ra ibu-ibu ya. Heeh. Nyaut ikhlas, rela ngono ta? Iya to. Perkara merok golek. Ya bapak-bapak lho. Sing ketok bapak-bapak ketok guyu-guyu ning asline batine kesiksa. Bapak-bapak. Kowe omonganmu aja sing lincip, Mas. Lho pancene yo iya to. Kepala rumah tangga ngono kuwi. Kepala Mas, tapi di dalam rumah tangga itu yang diutamakan adalah seorang ibu. Woloh, kemeruh. Loh, tenan to Mas. Bapak kepala rumah tangga. Kepala Mas, wong lanang kuwi nek kene ibu-ibu ning omah, ape dadi piye wong lanang? Ya pangkat dadi lanang. Piye to? Maksudnya ra ngarah diopeni wong wedok kowe tak omongi. Apa kuwi? Pentinge wong wedok, kowe lho iso pakaian licin kaya ngene, ki nek gak gara-gara wong wedok ora ngarah iso kowe iso pakaian ketok licin, ketok bagus kowe. Wah, kemeruh kowe. Kemeruh piye? Lah aku laundry yo iki. Oh, dagelan mampu kok. Butuhan rapat enek duit enak-enak tetep. Sombong kowe. Sombong. Piye to? Saged rapati dhuwur ya ngono kuwi. Laundry kok wong wedok. Wong wedok ki diutamakan di dalam rumah tangga. Contone. Kowe tangi melek lagi apa kuwi turu terus tangi sing gaweno kopi sapa nek gak wong wedok? Ora tahu. Kok iso? Aku gawe dhewe. Badokan kopi karo nyedekno kompor, kayak bubuk, kayak pasir dadi. Kowe ape ngecor mbok kae pasir? Gula pasir. Lah, Gulane kuwi cilik aku kok. wis apik dhewe bapak-bapak. Apik to. Kowe kuwi untumu ngobos apik oh. Apik to, Dok. Piye bab kopi? Lah kowe tangi melek sing bar ngombe kopi sing gaweno sarapan sapa nek gak wong wedok? Alah ya ora. Lah piye? Aku panganan teko dhewe. Apa jenenge? Online no. Apa kuwi? Server Apa? Server order kuwi. Lah ya panganan teko dhewe. Panganan teko dhewe kowe pesen panganan opo ae langsung teko dhewe to. Jenenge Server order kuwi. cangkem. Ora paham we, cah modern. Modern apa manganmu telo kok Lah, modern. lah kowe ngerti apa? Delivery order. Lah aku lho. Deliver. Tanganmu mambu telek. Aku kene. Gilani kowe iki omong. Alah dilu. Jorok. Lah ora. Iki najis mungkul ado. Lho potonganmu wis kaya ngepet itu. Najis bungkul ado. Kowe wis apik dhewe bapak-bapak. Apik no. Mas, wong wedok ki rekasane kaya apa to, Mas? Rekosane piye? Piye to? Wong lanang lho. Bengi dinggo rina-rina dinggo wengi nyambut gawe kaya ngono. Wong wedok kuwi hamil lho, Mas. Ngandut 9 wulan 10 dina. Ya. Turu ra penak, miring ra penak, mlumah ra penak, mengkurep kaya jomba-jombit ora penak. Mangsamu. Rekasane wong wedok kuwi, Mas. Isih rekoso wong lanang. Apa? Lah wong wedok iso meteng nek gak sing lanang sing setor material. Apa iso? Moro-moro terplentu ngono dhewe. Ora iso, ya kudu butuh wong lanang. Ambemu Lah kowe yo ngono, mula bapak-bapak penting. Wis kondang dhewe. Ora Wis jos kondang. dhewe bapak-bapak. Ya ora jos ngono. Kowe tak omongi kowe saiki manggon ning ndi? Lho, iki panggung ngono kok. Panggung ning ndi saiki manggone nempleke? Lemah. Lemah sing gede ning gone alam ki jenenge apa? Bumi. Bumi ki wedok. BUMI bumi ora nek sing jenenge Pak Mi. Rungokno cicak mulai. Kuping karo cicak cecak karo omong-omongan. Fungsinya beda. Kuwi lho, Mas. Bumi wis wis menang dhewe. Wis to, donya kok. Gedhi. Jero bumi enek apane? Minyak bumi. Carane njupuk. Dibur. Sing duwe bur Wong lanang. maka ibu nak badhe ngebur piyambak. Piye nek ngebur dhewe? Ayo ngentekno oli to kok. Tapi mau ngentekno oli. Tak siarna ya. Siarna aku tak nyanyi. Tenan. Ya, lagu zaman sekarang, Mas. Anak-anak muda zaman sekarang tuh lagunya agak ke luar negeri. Oh iya. Satu lagu dari kalau tidak salah Silverstone Stolen. Apa? Judul Silverstone. Wis to Inggris kuwi coba takok. Ya. Nah, judul lagunya Awayes. Oke, baik saudaraku semuanya. Malam yang sangat istimewa tentunya. Kali ini hadir di Dusun Tanggung Mulyoto. Tak hadirkan salah satu artis cowok Indonesia. Ada salah satu artis cowok yang bertubuh gempal.
Sokran. Sukran terus lagi. Kowe ki MC kok kaken guyu to. MC dangdut ini iki. Iya, tapi kata-katanya wis apik, cuma kuwi guyumu kedawan. Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-kata. Yang penting kata-kata. Ya. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis cowok Indonesia. Ada siapa dia? Hadir malam ini spesial untuk Tanggung Mulyoto. Hadir bersama Campur Sari. Ada Cahyo Nuswantoro. Hah! Kowe kok melok hahnya apa? Lah aku gregeten karo kowe. Lah jenengmu sithik wae. Wis diajari maksudnya ora kesidhikan ngono Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Ha terus? Sedengan. Oh iya. Sedenganmu. Sing apik ya. Siap. Judulnya Yes. Baik, semua yang sudah hadir luar biasa. Tak panggilin salah satu artis cowoknya Indonesia. Spesial untuk Dusun Tanggung Mulyoto. Ada siapa dia kalau bukan Bajul diasmu kuwi. Ya sama tak jeneng? Nama panggung. Dodo Aliando Alcantara. Oh iya, tak seperti aku ya. Oke. Dodo Aliando Alcantara kilo dek. Kowe nyeluk artis apa nyeluk tukang ojek to? Oh iya sepurane. Ora sale. Ada Dodo. Lha kuwi iso dhewe nek siar ngono. Contoh Mas. Lah kowe muni kok kena. Cak duduk. Ada Dodo. Nah, mesti dhewe. Ketek endut, ketek endut, ketek endut, ketek endut, ketek endut, duduk. Ketek endut, ketek endut. Ayo. Ya betul. Masa anu kendang ngono suarane Mas? Kendang yang ngono to. Kendang dandu. Lah yang ngono. Wis jajal kendangmu gitu. Ada siapa dia? Cak Dodot. Ketek endut, ketek endut. Weh, penak. Aku kok eling ning simpenan ya. Weh merasa ketuane ketek. Ketua kedan diasmu tak Ya apa enek ketek sadruk kowe ngentekno wit Mas. Lah nyapa ning entekno wit? Ya coklek. Saiki gak enak. Ketek kabeh diet blak goblok mangane buah. Lah kowe soto oke, rawon oke. Oh alah wis diomongi dokter. Piye? Kambing itu mengandung kolesterol. Ya ora percaya jere. Kambing mengandung cempe ngono. Gobloke. Maksudnya ki kolesterol ki penyakit iso nggarai kowe nek kaken kolesterol ya ta. Stroke kaken daging. Ngene. Tenang. Amini doyan arak ora ngarah mandi. Santai. Kowe ngece iki pemangke. Piye? Lek wong kaken mangan daging kolesterol tinggi terus kena penyakit stroke. Nek mlaku lho elek ngene. Berarti nek kaken daging kena penyakit Stroke. Kowe ngerti singa apa ora? Nyapa? Singa mangane apa? Daging to. Singa ndi tau tumu enek singa stroke. Loh, singa kae stroke nemen. Nemen kondi? Mlakune berangkang lho. Oh, amin. Singa blok. Ayo dadi sepatu sing apik kok sonya. Ada singa. Hei, kok singa piye to? Kaget aku. Sadodak kok Lah singa. modele kaya singa wae. Ora, yo. Kowe njaluk disebut apa sing religi? Sing agak Tapi lagune luar. Oke ya. Yo, siap, yo. Ada religi to sing halus, senengane halus. Kan bangsa halus. Duh. Yo seneng mangan sing halus ora bangsa halus. Ada Cak Dodo. La ilaha illallah. Kompak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Saya napa saya? Saya napa saya? Engkang gadah utang piutang monggo saged sesambetan kalian keluarganipun. Tembak apa tiba wong kok ora imbang ter ngono penak lho kok mulane ta belajar Kaboten Mas bokonge lemak tok lemak piye kok so. Ayo baik satu lagu khususnya musiknya untuk musiknya ki lho musiknya Mas drum Mas ya duk oke terima kasih kakak saya kokok tua. Satu lagu dari Amerika yang berjudul Yes terkhusus buat saudara-saudara saya yang ada di sini.
Yuk, muntil. Musik. Come on. Come on everybody, yo. Hey. Aku yo melak ya. Oke, yo. Come on. Yo. Yo. Rock. Yo. Hey, yes. Oh, Come on baby. luar negeri. Rock. Kok Yo. rock. Hey, yes. Yo. Hey, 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 hey. Hey. Hey, yes. Hey. Hey, yes. Hey, so jagone kluru. Krungu suarane kadeng kemrusuh. Ya tahu krungu ah. Yes. Sik. Yes. Sakno cek enom ta. Kowe iki lho penyanyi apa? Lambe. Kok ketetak Gaduh kowe. Yes lagu lagu luar negeri ate teko. Waya esuk jagone kluruk. nodal kowe wi. Lagu lu dodal waya dodal. Yes. Lah iki apik rock. Yes. So. Lagi. Waya iki lagu apa? Lagu kolaborasi. Beh ditunggu masyarakat Tanggung Mulya kok. Bon Jovi Ya. kolaborasi karo Dedi Kempot. Lagune yes. Ora tenanan. Kowe apa iso? Aku share nih. Oke. Innalillahi. Cuk ya. Lah piye to? Medeni ya. Sepurane aku gak ngerti yo. Innalillahi kebaten. Jack 1 2. Wah. Wenak napa niki sone kok wenak Mas? Sidar koso. Sidor koson diasmu kuwi. Apa? Ergo luar biasa istimewa. Baik. Bapak-bapak, ibu-ibu. Wenak. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Di. Loh, kok endi piye ta? Dah. Aku yo golek kan ora nek popo. Di situ ada buah-buahan, Han. ada buah semangka, Kak. ada buah belimbing. Belimbing. Untukku garing. Akan blimbing. Dan di situ sudah ada buah jeruk. Jeruk. Eko apa Eko syariah, Mas. Oh, syariah. Lu kayak bank BNT. Eko yang menjaga kesopanan. Oh iya, muslimin dan Selimat. Oke. Hati-hati yang ada di sana. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Tak omongi. Kecantol. Suwek. Eko apa ya, Mas? Syariah. Hati-hati yang di bawah sana. Nah. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti awas kalau ada ulo luwo. Telusur. Luwo. Luwo. Kata-kata kok horor kabeh. Apa berarti kowe sing gak iso? Oh, Eko medeni wong Mari kita sambut. But. Lah. Pak Eko kalau Pak omong jorok Pak, potong 750 Pak. Aja saiki urung jelas lho. Lagumu apa lagumu Inggris? Ya Inggris tenanan. Yuk, baik hadirin semuanya berbahagia. Bon Jovi. Biar berjudul Sunday. Alright. Malam yang sangat istimewa. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini, Cow. Bintang tamu Bintang ki natural lah, kowe surem kaya rawa Gue dipasang drop. Hari-hari bayi ya. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini, Cow. Artis yang berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Ya, tahu maling barang kok. Sudah sangat terkenal di mana-mana, di dunia maupun di akhirat. Ayo anakku. Akhirat ora usah. Akhirat gak usah. Yuk, kita kasih lemparan batu batako, Cow. Copet apa piye jane kok? Lah piye? Kita kasih applause. Kita kasih applause yang meriah untuk siapa lagi kalau bukan Komodo. Come on everybody. Sunday. I love you baby. Alright. Yeah. Thank you all.
sapa kiwa sedaya mlaku ning ngiwa apa ki sandale sapa siluman ketonggeng aku menghibur gundul mamblek kuwi piye to wong lagu sandal bahasa Inggris kan sandale sapa kiwa sedaya lah timbang kowe ya pipi enelek nek iki nesu iki lho nyanyi karo ya ki guyu dhewe kan lah iya dites suarane dites ayo tes mic kowe maksudnya ditanjake tes sore wis luwak lauk kowe ndak ayo ditanjake setunggal pokok setunggal ada siapa iki kowe iki MC apa penyakit aja yo langsung tes nyon sewu ada tes iki kok tes to kowe iki kaya MC sing ning Indonesia tau ngerti apa ora nduk akademi iya MC ini ki randok lebih jadi sing mirsani ki seneng piye Baik hadirin semuanya berbahagia, tak panggilin artis cantik yang berikut ini cowok. Artis yang satu ini pesindennya Cahyo Nuswantoro. Artis yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 km. wah Dan mempunyai panjang tangan 7 meter. wah Dan mempunyai kelopak mata mendolo 7 meter persegi. kuwi wong pokoke Siluman. dan nek lebih kan ngomong podo penasaran kalau hayu ning gone Tanggung Mulya enek apa to artis sikile 7 kilo iya moro yuk ada siapa lagi kalau bukan si cantik yo siapa mbak aduh wis tak kira wis hafal lali yo tambahi mbak hah mbak uli Uli Inces Cahyo Nuswantoro hae luar biasa, silakan kembali. Tuh, burung nyanyi yuk. Ini Siap. ketika saya lihat pasangan berdua ini pasangan yang sangat serasi. Sik darene rameng. Eneng apa? Ini piye? Mau munggah pertama nyanyi apa we? Anu, kawin kontrak. Kawin kontrak lah ya, apik ta pasanganmu? Apik. Aku dibokon ngene. Iki. Loh, iki malah biduan sing nomor 1 sak Kediri. Iki. Kok modelnya gak ngono to? Modele piye? Tuwek piye to ketok tuwek ning asine. Ora usah protes. Lah, piye pengen perkara mari. Biyen nek kowe golek ya aku nek kedinginan telepon aku kok kowe saiki ngono gaya kowe. Mboten Bude. Lho kok Bude piye to? Sayang. Kok iso? Aku cuma mengetes kamu Mas Kok ini. iso kamu lupa ngono karo aku? Ayo digandeng to digandeng. Enggak mungkin lah aku lupa sama kamu. Di masyarakat wilayah Tanggung Mulya ini kita menghibur bersama ya sayang ya. Bales mayat bales. Kangen loh Aku sama juga kangen. Aku tuh kangen banget loh sama kamu Cinta. Weh, Kok lama nggak romantis. ketemu loh. Romantis. Saking kangennya loh Mas lama loh. Wih jane romantis berarti. Loh, ini adalah pukulan sayang. Pukulan ini cangkem dingin nih. Ora apa-apa Kue belean cinta Oh, loh. belean, ya. Apa umumnya wong lak ngene, iki ngene lho. Ini belean cinta. Piye, Met? Kena ali-ali. Tapi kan gak loro. Gak nopo karo ora. cinta iki gak kena Coba sakit. kowe iki wong lanang ya aja gelem kalih dibales no. Iya. Heeh. Sayang. Kamu kangen gak sama aku sayang? Aku kangen tapi habis gimana sih kita kan sudah lama gak ketemu. Lama ya. Kamu manggung, aku juga manggung. Manggung, Gimana coba? Kita kalau kan sama-sama sibuk toh. Iya loh cinta. Kali ini ketemu apa ya namanya juga ya kita. Anu Piye kamu cinta gak sih? Turen Masih itu sama tuh. aku? Cinta Piye? banget dong. Mungkin Piye? Aku cinta dong sama kamu. Ih, kamu lucu deh. Kangen kamu juga. Kamu juga. Urusane apa kok aku mbok
Aku mbok cuwowo mendhuwur ki. Nek aku sampai kene, Heh. mudar aku. Ngene lho. Nah, piye to? Sampeyan demek piye? Ngene lho. Bales ae, Tri. Lho aku lho yo ndemeke apik lho. Ayo, Tri. Lho, ngono kok iso men sampean kok. Ngene kok mbok ge masalah to. Wani kowe ayo. Apane ngantek Pak Eko anu karo aku tetep aku wani. Wani jajal. Piye, Mbak? Aduh, lah kok aku sing milih. Aku kaya mesangi babi. Ngesane wis mangke kethek saiki babi. Enak nggonku Bojonegoro nak ngarani enek babi kejiret. Kowe njaluk apa mumpung ketemu aku lho. Ayo duet berdua. Ayo jelas. Jelas no. Wong yo kangen. Saya beritahukan Bapak Ibu, Cak Komet ini luar biasa. Beliaunya di samping sebagai seniman, di rumah adalah seorang pengajar. Kemarin sudah pernah ikut lomba campur sari di Kabupaten Bojonegoro. Beliau dapat juara 1 dari 10 peserta. Karena yang 9 pesertanya bisu semua ya. Nggih, dadi musuh kula namung Tapi kan juara. Juara, musuh wong bisu ada ra juara goblok ya. Ayo dirayu karo pasangannya, ayo sini. Oke. Ya iki lho kok aku piye to? Cekel tangane, dek. Karena takut ketinggalan zaman, ikut-ikutan. Ya apa iki? Umpe pasangan kok malah nyanyi lagu cewupet iki piye to? Sing apik to. Aku sore mau bantu TikTok. TikTok e piye? Ya ngono kuwi, lagune Roma. Karena takut ketinggalan zaman, ikut-ikutan. Nana. Cinta lagune sing mesra. Iya sayang. Cinta. Sing lanang kudu tak koprok ndase. Jare kon mesra. Oh, iya, Jadi kon mesra. Kethek iki lungguh ae rasa menek-menek mesane wite. Oh, kethek kok sampeyan iki Lha yo kingkong. kethek diet man. Matur nuwun Bu Kethek. Tak ngurusi sing telu Besarnya aku, ben aku tipu. Ndak Kakak, aku enggak sengiji. Sengaja. Sengaja. Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Rumangsa kok malah ngrusui to kowe. Lah iya, aku iso mangi. Kupengku ki budhek lho Mas, ngene-ngene idumu ya muncrat kowe lungguh ae. Iki budhek ta. Ngono lho. Lungguh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mikmu lho. Ma aku mau melok seneng tok, Ma. Aku ora piye. Ora usah ngono-ngono ki kupengku risih ya. Ma. Mengganggu kemesraan kita. Mengganggu kemesraan kita. Wong kethek bruk lungguh ae, bruk. Lah yo, ngene ki arep meteng-meteng lho kok. Weh, kok meteng-meteng piye to iki? Aku nyanyikan buat kamu. Iya, rumah koma-koma. Iya. Apa bongko ya koma-koma kok. Rumah Ani. Iya. Ketoke sewedo ya kentir gitu. Ani. Apa Roma? Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Semoga akan terbati rasa rinduku padamu, walau aku gak sang rayu ya. Kenapa? Ayo tarik tambang. Lah nyapa ya? Lah iki aku dibuat kaya batang ya. Ora nek mesrane ajari to. Mesra kuwi. Ngene lho. Misal aku dadi sing dadi gendeng. aku sing wedok. Ngene lho, Mbak. Sampeyan tau dadi wedok ora ta, Mbak? Lho iki wedok. Wedok ya, Mas. blok. Nek wedok tak ceke dhisik. Aja. Ngundang sopaan. Ngene lho, sampeyan wedok ngene. Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Semoga akan terobati
Kapulo. Api kowe mate. Aku wis isin to. Nggih ngapuntene Bapak Ibu menika contoh keluarga ula tali picis nggih. Dadi saged melet-melet ngeten iki nggih. Monggo nek ajeng tumbas niki 2.000 kalih nggih, monggo. 2.000 kalih murah men. Ayo duit sing becik, sing apik. Sing apik aku mang wis kawin kontrak. Ya kowe ganti. Iya, ada permintaan dari keluarga Mak Murti. Mak Murti. Iya, Mak Murti. Oh iya, ora ngerti memang di. Karo. Padha. Alah, padha. Mak Murti itu penggemar dari Cahyo Nuswanto. Oh, luar biasa. Baik, Ngersakne ayang-ayang Kang Mas. Ayang-ayang. Oh iya. Bi tahu ayang-ayang. Tahu lah. Yuk, tahu roh ayang-ayang. Ora roh kowe mesti roh lahir we. Ayang-ayang tahu saya. Tahu lah. Alah gak roh we. Urung lahir we. Ora pengalaman we. Ora pengalaman lagumu mesti papeling. Mae, mimi cucu encit-encit, Mak. Encit-encit, Mak. Ayang-ayang kuwi lagune sing Piye ya lagune piye? aduh sayang. Alah kuwi dhewe tresno. Duh, dewa-dewa gede tawa gadahane maratuwa. Apa iki? Iya. Oke wi. Sayang kita duet ayang-ayang. Iya dong. Kita nikmati lagu ini. Jangan hiraukan demit-demit yang ada di belakang. Kowe sida oleh wong wedok iki omahmu rubah tak Deri. Lah nyapa? Ha diketeki kabeh entek iki. Mbok kira rayap kuwi. Menek-menek ndur gendeng iki. Spesial bersama Cahyo Nuswantoro. Tanggung Mulya bergoyang. Tanggung mulia bergoyang. Adik-adik jangan tawuran ya, yang tertib ya. Apa ya wong delok ning ngarep kok tawuran ki apa lho? Oh, nggonku aneh lho sing tawur malah tak ciri-ciri. Lah terus piye? Ora piye-piye. Pedeng rasane ati kang nandang sengiting liyan hanyalah aku kowe labuh katresnan. Mas wong ayu tak jalu ojo selek katresnan. Tapi sampe aku kok sesuk malah bingung. Piye ta wong cintamu Iya sayang? nek tanganmu kaya belang. Asik. Cahyo Nuswantoro ya guys. Tanggung Mulya bergoyang. Jago mentadun. Ya. Oh, suwawa. Kan duit karo iki aku ya seneng ya nelongso. Nyapa? Senengku ketok apik suarane ya Ya. pasangan wis pas. Nelongsoku siji, Met. Apa to? Umpamane kowe iso dadian nikah karo iki, tak jamin Piye? 2 dina patah tulang kowe. Kowe ya ngerti dhewe to. Bukan nyengkrengi wong. Yen aku kangen. Dek ya milih sing apik. Aku ki yo apik. Lah ya iki aku luwih apik. Kudu trimo. Iya. Hei, keluarga kupu-kupu hitam. Wes to ben angger jebles iki bene. Apa tekon dipene? Sayang. Iya sayang. Iki lho kok kowe nyaut nyapa lho. Lah kono urung go mik. Kayak mik. Neh. Sayang. No. Kita adalah Miku, ini kebodohku. orang kok tak tembaso dhewe. Wis tak tak silas. Lah aja. Lah engko ki wis enek. Endi? Aku Pira? 10. Sayang, Dalam. kita agak jauh saja. Nanti Ya. kita ketularan. Betul nanti kalau kita dekat keluarga Tularan situ, penyakit apa piye kok? nanti kita ketularan kudis, kurap, gatel dan juga kilokem. Nyek panu Apa piye itu dah ayo. Yen aku kangen. Alah wis biasa lah aku liyane. Para aku. Liyane. Iya toh. Mah aku nak lagu kuwi. Ya tak ganti Mas. Ngapa wadewe pian padung yen akhire ati iki suarane bergodok. Nadamu kok iso ruwono. Senen. Nyanyi elek kok iso. Kang bojomu kok taleni Kang.
Sapi ya Tidak boleh seperti itu dengan sayang. Walah banget anak-anak paling ranti gulu. Ranti gulu piye to, Kang? Ya karek ngelas kayak gulu banyak andaraken. Ngono ki takon kene lho, Mas. Kuncinan apa, Mas? Kalaweton iki sak pira Mas lanang? Kalaweton lanang sak pinten, Mas? Jreng. Ngopo? Iya iso aku. Lho nek gak ngono. Oh, Ngopo awak dhewe pian kepethuk nyenakire ati iki sing diremuk kok gak penak aku malah. Kowe tak warai ben penak? Ya Wes. Aku manut kono Mas, sak pira Mas biasane kalaweton? Ya, madara. Sabar ya, Dik. Ngopo iki pian kepethuk? Ayo. Nyenakire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora setajalo. Jare wong tuamu wetane ora kathok. Kathok asale saka tela. Mata ngantuk. Iki grup yang merusal kabeh terus kok. Enak to. Wong aku ki sampe nyanyi tak bener-bener kayak nyapa kok teko gethuk barang Lah ki. terakhir lagune piye, Ndra? Jare wong tuamu wetane ora kathok. Kathok asale saka tela. Mata ngantuk. Iku bas. Kathok asale saka tela lho. Ya apa tuh? Guri aku jek oleh geliguk gitu. Kowe apa iso? Jare wong tuamu wetane ora kathok. Kathok asale saka tela. Kene sakit. Kalau didelok Pak. Ora bisa deh. Sutresno rewel ae. Jambu alas. Oke dulur lanang njaluk jambu alas. Ora masalah. Oke, langsung dikasih. Oke. I love you. Oke. Dalam. Oke. Enggak apa-apa, yang penting kita tetap damai, kita saling mengasihi, oke? Oke. Optimus Prime. Oke. Optimus Prime. Bojo. Wah. Koyo nusul. Tayaman sing wedok ngene pola ra kaprah. Mas minangkani pamuditane saking Mas ngersake jambu alas. Jambu alas. Nggih. Ayo nggih kangge ngregengke suasana dalu punika langsung dipinangkani wonten jambu alas sesarengan kalih Cahyo Nuswantara. Yo. Ora bakal kenuwun. Nggih. Penak ya tuh. Penak. Ambekanmu kayak kebu kejiret. Iso kebo kecil. Iki jenenge totalitas, Kang. Paring panglipur kagem sedaya warga mriki. Tanggung mulya. Luar biasa. Nggih. Kripik gedang, kripik telo ya, Kang. Nggih timbang golek aluk balen. Ya apa ora nyambung neh iki. Si Dedang Waton Rata. Niki campur sari Cahyo Nuswantara tasih Nggih, berlanjut. tasih berlanjut. Siap. Enten guyone nggih enten tembange. Tembange. Nanti Sabar, Kang bisa Mas. Kedap. bisa request di sini, oke? Nggih. Heeh. Banyu langit siap. Nggih, sekedap, Oke, sekedap nggih. Nggih, mangkaten kula anggenipun paring panglipur mbok bilih wonten klenta-klentinipun kula nyuwun pangapunten Kang sak kata-kataipun. Dongane, Kang. Nggih, mugi-mugi tanggung mulya ke depan semakin maju, sedaya kemawon paringi sehat walafiat. Amin. Allahumma amin. Matur nuwun. Monggo Kang Kita MC. kembalikan monggo. Kang MC monggo, Kang. Ah, dulur ah. Ya, nggih. Matur nuwun.
Matur suwun sakit katur Cak Komet kalian Cak Dodo ingkang sampun ngaturaken hiburan katur Bapak Ibu warga masyarakat Tanggung Mulya sedayanipun kangge waranggono ingkang badhe ngaturaken tetembangan sesarengan Erko Audio